Aku apa sarwa kleru? Apa sarwa kleru? Mung siji kowe yen bisa nambani larane atiku. Aku lereng dadi wong ala. Aku ora bakal ngrubuhake Jenggala Pura. Perkawis kula kalih keprajan Jenggala Pura menika kedah boten pilahipun. Jenggala Pura menika keraton. Aku menika tiyang duwe nalar, duwe rasa, duwe pikiran. Kowe gelem mau tak pundhut karo. Kowe gelem mau dadi bojoku, Tiyang badhe emah-emah. Badhe mangun brayan menika kedah mawi landhesan tresna kinresnanan. Nadan panjenengan tresna dhateng kula. Ning nek kula sethithik kemawon boten wonten rasa tresna sing kasar dhateng panjenengan boten badhe kelampahan gesangipun ing sak mangkenipun manggihaken ayem tentrem. Payune disembah kabeh kawula ing Blambangan, nara praja ing Blambangan kok lekas panjenengan kaya jatilan iki. Apa ra isih adine pati kaya ngono ndah kawulane. Ngayu kandas luar cerah. Wis angel. Ngene iki tak rewangi mlebu ning gone Mas Sutarto. Oh, dados panjenengan anggone duwe lekas sing kaya ngono kuwi meguru ten grene Sutarto. Dados panjenengan duwe trekek kaya ngoten niku. Ya mbak ning ndika aku bisa keturutan nanging nek aku wis kelakon ngrabeni kowe. Monggo prasitaning manah kula. Kula badhe masrahaken jiwa raga kula, pejah gesang kula, katresnan kula, pati urip kula kaliyan priya ingkang dados gegantilaning manah kula. Priya sing kula tresnani, sanes kaya panjenengan. Manuta sira wong